Jan. Wae, arep nang tebel. Oleh gedek. Yes. Nah, bles tau. Duh. Nah, apa yang ambles nang kira-kira. Ah, yo lek main tok kon banyu. Yo. Wah, cuma. Ayo. Cuma aku ngantuk jati terus nih. Ya, ya. Itu ana. Ayo lah, biasa aku tak rangkul ngono kuwi. Heh. Ki ki apa tengan? Lah dicentek nih jati lah antane. Mak, jane kan antane wudu lho. Yo iki lek kene iki kok kene. Tegalane, di, terus di, terus kan, jeruai, bisa, kayak ni kok, moy, kok, di ngarep ya. Wes kene. Siji, bro. Oke. Taro tetaken sik iki. Adan. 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 Ya. Sarwaden. Oke, temen nama. Temen nama. Saman gandul ya. Paling cepet kajinya enak selep. Oke. Yuk tuh deh, cuy. Wes iki diatur butuhe. Ini gua bro, dipundurin. Oke. Ngono lele sam. Ya ramu li lah. Ora. Karo kuwi bar gak mestu asine. Lha nek suwi kebatut lho ya. Ya Allah suwine aduh. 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 Semoga ya nang atas barangan rontok metan iki. Yo. Kurang maju mundur. Ayo nang nang. Kok kurang cekak pas apa? Ora maju. Ayo. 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 Oke, motornya dilangsung nih. Oke, Dik. Oh, kebantot. Wah, meh kebanteran iki. Mate, mikul aku meh kebanteran ana. Tak sepeda-sepeda dekane banteran. Oke. Wis gek dicet ta, Kang? Sik basa ta. Maju. Iya. Maju iki. Maju. Maju dolanan kurang eta. Kurang kurang apane? Bedae. Aku ngon Pak Tur aku. Thank you.
ngapusi ya. Aduh, kayak kecantan-kecantan banget ya.